buta emang. Nek aku ngerti sak ditaduan. Nek wedhus gajah lan kowe gedhog padha ditolo, didak-idak dening buta. Aku ngerti, aku terima menek kowe. Yo kita menek macan kumbang. Aku bangsa macan kumbang iso ora ayo. Memangnya aku kok saiki inisiatif inisiatif gua mana-mana singra iso bahasa Jawa ra inisiatif paham awake dhewe ana ing alas gebang tinatar kene iki wis bacut guyub rukun senajan beda-beda kewan senajan beda-beda kaos lan nomere. Ya, sing penting nak lek guyub rukun. Aja mergo kaose beda nomere beda dicoprak. Dadi kewan iki nomere ae gambar lek gumbul yen ya. Nomere gajah iki 41. Apa nek 47 Garuda 49 Kidang 50. Nomere. Lah saiki kowe cak, kowe kewan sing gedhe dhewe. Mbok ngigoke kepiye alas gebang tinatar kene iki bisane tentrem. Wah. Iki jane kuncine iki. Kuncine ana ya nang bengkel kono. Ora tegese. Awake dhewe iki ra duwe wong tuwa. Kewan sing tuwa dhewe ning alas gebang tinatar kene. Sapa? Mbah Mul Putri. Mbah Mul Putri kan yen waraman. Waran dono ra ana. Lah yo waran dono nek gajah iki wis lipet gandeng lha omong. Iki warangan. Kene kira duwe sesepuh Kiai Kebulan lho. Gandeng iki ana sambung rapete karo kancil. Buta kamu boleh kancil. Iki sing ngerti iki mung Kiai Kebulan lho. Mergo Kiai Kebulan lho kae sing ngomong kancil wiwit cilik. Lah iya. Jur tangi. Saiki ditor rene. Cara Kiai gak turi. Ini gandeng kewan dikon ini karena anak bosan yang halus mah kleru ini saya Kiai Kebulan dok dikon ini di jalur itu pertikel buat di telepon mbak ngalas kok amel ini rano sinyal buat kon-kon kowe nemoni Kiai Kebulan lho kon rene saiki saiki apa engko lho saiki nek engko piye wah selang ngantuk wis nganggo hati wae iki kewan iki dure lawan lho ini posisi di mana ini noh jadi kelakar nanti nanti kewan ya yo bis neng ono aku makan saiki ayo bis kabeh kewan ditakoni ono ngendi papan durunge kancil. Si orang aku diajar didak-idak dibanting kiri ini memang dibelet jari ini malah ditambul
Buta mau golek kancil iki nopo? Jarene ngimpi. Buta mau ngimpi. Nek alas kabutan kono iso ayem tentrem gemah ripak loh jinawi kuwi. Nek ditumbali nganggo kancil. Kulo buta mau tuh mlebu alas. Alas gebang pinatar kene. Lan nyata nyekel kancil dikobali oleh kabutan kono. Buar dibelek, buar di tungseng kok dikicik aku lagi. Mula kiai kebulan gandeng kowe ku isik ngomong kancil wiwit cilik. Saiki iguh pamrayu kamu kepi. Aduh, Gusti, ingkang mulya dumadi. Misalnya kewan iki ayo. Gajah, wedhus kiri lan macan lan kewan liyane. Malah ora kewan sing tak takoni kae mburi dhewe ra ketok ne sapa. Ya maju kene. Aku ki maju karo ora ya ra ketok. Lah iya kowe iki sono kok seminggu ora mur kancane lho. Ya aku katut syukur. Terus karmu piye? Cekat-cekat selak kesuwen. Cos. Ora wis. Jadi tangannya tahu bah, kira aku ngomong bah. Ini adate kancil kuwi nek mertopo neng duwo gebang tinatar. Gebang tinatar itu ono guane to, ono ngomong kon Wonosari jadi. Ya mau ceritanya Pak Edi begini. Gua Jepang Tinatar ini yang ngono sari ini yang muka-muka dari papan wisoto yang gua dikunjungi dari papan wisoto ini gua ada hubungannya lo sejarah layang aja ngora ya raja kan yang cerita kancil nek orang ini ngalas Jepang Tinatar ini dilik oleh gua ya gandeng aku dituak ke tak golek aneh. Kalau es ketemu, kancil tak pripie supaya ngerampung ke perkara supaya alas gebang tinatar kene bisa ayam tentrem orano harga opo-opo. Waduh ya, bejo kemayangan es di pekunden kewan senajan mungkep bu besok gawe ayam tentremin kewan kabe yai wis. Saiki kiai gak tinggal makan. Wajah nyusok-nyusoknya tuh. Iki tak nam-name. Wajah nyusok-nyusoknya. Untuk dunia tekan jam 11 ya gue kasih. Ya, ngono dumo dinumo. Aku tak boleh kancil. Gue ngelumpuk ke sekabeng kewan. Ora sakdi. Wilang-wilang kewan opo kabeh manunggal sengkut gurengut gawe tentremen ngalas gebang tinatar kene aku tak golek ikan jen oleh gua gebang tinatar yo, cuma dirumah.